Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian tentang ilmu aqaid atau ilmu kalam menggunakan kitab Ummul Barahin yang kemudian diberi hasyiah oleh Asy-Syaikh Ad-Dasuqi. Kita lanjutkan, kita memasuki halaman 123. Saya ingin mengulas yang sudah kita lewati, dimulai dari sifat-sifat Allah yang wajibah. Sifat wajibnya Allah, sifat wajibnya Tuhan itu wonten kalih dosa. Tapi juga ada yang mencukupkan dengan 13 saja. Yang 20 itu apa saja? Yang 20, yang pertama itu sifat wujud. Sifat wujud itu disebut sifat nafsiyah atau sifat zatiyah. Karena sifat itu kalau tidak ada ya zatnya nggak ada. Kalau sifat itu tidak ada, tidak wujud, ya zatnya berarti ra ono to zatnya Allah. Dengan adanya sifat wujud, nah, itu berarti zatnya Allah ada. Itu makanya disebut sifat nafsiyah atau sifat zatiyah. Kemudian setelah wujud ada sifat qidam, baqa, mukhalafatul hawadisi, qiyamuhu binafsihi wahdaniyah. Ada 5 sifat. 5 sifat itu nak sampai nangen-nangen. Qidam itu dahulu, tidak ada yang mendahului. Sifat qidam itu artinya sifat ketuhanan yang sangat fundamental. Sifat untuk menafikan sesuatu itu tidak pantas disebut Tuhan jika salah satu dari sifat 5 ini tidak ada padanya. Contoh qidam. Wong lagi entes onone kok disebut pangeran. Lah berarti sak durunge jero ana pangeran. Nah, misalnya gitu. Harus qidam. Sifat fundamental daripada ketuhanan. Harus pangeran itu memiliki sifat qidam. Kalau tidak ada, ya bukan Tuhan, tidak pantas disebut Tuhan. Mulane disebut sifat salbiyah. Salbi itu apa? Meniadakan. Loh kok dimaksud mengirim? Yang tidak memiliki sifat itu tiada pantas disebut Tuhan. Oke, Tuhan kok lagi entus digawe, kamu emplek-emplek sangka kayu di ukir-ukir terus mbok sembah. Juga bisa. Oh, gaweanmu dhewe kok mbok sembah. Dia tidak punya sifat qidam. Yang tidak punya sifat qidam tidak pantas disebut Tuhan. Mula salbiyah. Mengistilahi kula sing barake bingung ra. Ono salbiyah, ono zatiyah. Nah, zatiyah itu melekat pada zat. Wujud soalnya. Nah, ra wujud berarti ora ono zate to ya. Zat ono itu sebabnya ono sifat wujud, maka melekat. Salbiyah bersifat-sifat yang fundamental, ngono wae. Dipermudah untuk memudahkan dipengertikan. Yang tidak memiliki sifat fundamental ketuhanan, itu pangeran, ora pantas disebut pangeran. Ora gek terus mbok gawe kok pangeran terus mbok sembah. Sing lucu menaik dhisik wong Arab ki ana sing lucu. Nah arep lelungan ya
pengen gawe pangeran praktis. Adonan roti dibentuk koyok dene boneka ngono to. Dijadikan sesembahan. Meh berangkat sembah sik, ora. Bareng perjalanan untuk 50 kilo. Mungkin numpak keledai ngono 50 kilo ora wis kesel istirahat. Wis esuk nanti sore kuwi. Bareng ngono ngeleh. Tugel irunge tuweng. Disembah sik baru kuwi irunge tugel terus dipangan. Lah memang roti kok. Roti dibikin sesembahan. Engko perjalanan meneh tugel kupinge pangan sembah meneh. Ki lucu. Wah, kita terus mbok gawe kok jadi sembahan. Mana sifat kidamnya? Dengan adanya sifat kidam itu, yang selain kidam tidak pantas disebut Tuhan. Wujud kidam. Bakok. Wong pangeran kok mati, ya ora pantes. Baru ku diurupno meneh jarine. Ya ora pantes disebut Tuhan. Oh, Tuhan kok mati. Dan kok alam semesta piye? Sing ngatur sapa? Wah, itu dibunuh oleh Yahudi. Baru disalib misalnya. Lah ketika dia mati itu nak pancen niku dianggap Tuhan. Tuhan sudah menyusup di zatnya. Lahutiahnya sudah masuk misalnya. Lanjut nanti kok dia mati ki alam semesta sapa sing ngatur? Nah, mulane kudu bakok. Nak ora iso bakok, sesuatu yang tidak memiliki sifat bakok tidak pantas disebut Tuhan. Tuhan harus memiliki sifat bakok. Murok kidam bakok disebut sifat salbiyah, meniadakan yang tidak memiliki sifat itu. Mukhalafatul hawadits juga sama. Wong pengiran padha karo makhluk. Ora iso, harus berbeda dengan makhluk. Wong sing gawe karo sing digawe kok padha ya ora mungkin to. Qiyamuhu binafsi, lah pangeran butuh karo liyane. Berarti ya liyane ora sepadan dengan dia. Lucu. Nah, maka dia harus mampu berdiri sendiri. Qiyamuhu binafsi. Wahdaniyah, Tuhan itu esa. Kalau dua lah, yang Tuhan yang mana? Apalagi lebih. Lah kalau kehendaknya sama, kekuasaannya sama, kemampuannya sama, ora tabrakan. Nah, maka mulai dari qidam, baqo, mukhalafatu lil hawadisi, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah. 5 sifat ini disebut sifat salbiyah. Ketika tidak ada pada sesuatu itu tidak pantas disebut Tuhan. Karena ini sifat fundamental, mutlak. Oke. Kemudian setelah itu ada sifat apa? Qudrah, iradah, ilmu, hayah. Itu sebenarnya kalam. Sama, basor, kalam. Piro totale? Itu toh. Gitu. 7. Iya bener. Totalnya 7. 7 sifat ini disebut sifatul ma'ani. Sifat kemegahan, kemuliaan. Mula jalla jalaluh. Allahu Maha Mulia. Tuhan yang mulia kudune, Tuhan orang mulia. Sebagai kemegahan dan kemuliaan Tuhan itu pada sifatul ma'ani. Terus kamu lihat di situ qudrah. Sing dudu Tuhan juga punya kemampuan. Tapi kemampuannya ora kaya kemampuannya itu Tuhan. Dan kemampuan dia itu hakikatnya diberikan oleh Tuhan. Kemampuan Tuhan
itu megah dan agung, tidak sama dengan kemampuan makhluk. Oke? Iradah, makhluk punya kehendak, Allah juga punya kehendak, tapi kehendak Allah maha berkehendak, dan kehendaknya mutlak. Ketika Allah menghendaki, kamu menghendaki kepinginnya dilamar karo sapa? Dilamar karo sapa nek? Dilamar karo Kang sapa? Oh, jebulane sing maju malah sing lamar kang liyane, ya wis to. Kehendak Allah yang terjadi, bukan kehendak manusia. Oke. Iradah. Qudrah iradah. Ilmu. Makhluk Allah duwe ilmu, Gusti Allah duwe ilmu. Ning ilmune Allah aja kok padakno karo ilmune makhluk. Maha mengetahui, kalau Allah makhluk hanya mengetahui sekedarnya, la kadarnya. Ra ngoten to? Ilmu haya. Makhluk urip, Gusti Allah urip. Ning uripe Gusti Allah beda karo uripe makhluk. Makhluk diuripke, bisane urip soalnya diuripke. Nah, Gusti Allah ora ana sing uripke, Allah otomatis sendiri. Haya, ilmu kalam, apa? Sama basar. Allah bisa melihat, Allah bisa mendengar. Makhluk bisa melihat, mendengar, tapi pendengaran Allah maha. Penglihatan Allah maha. Bayangno to, kerentengke ngati we Allah ngerti piye jal. Kerentengke ngati tok ya Allah ngerti. Ya maha mendengar. Sedangkan kita ngono azan buanter wis bangkong turu ngono. Gebyur banyu donge ngono kuwi ya. Sak teruse ngaten apa kalam. Kalame Allah itu beda karo kalame makhluk. Sama basar kalam. Lah, itulah sifat kemegahan Allah, yang kemuliaan Allah. Makhluk punya, tapi tidak seperti yang dimiliki oleh Allah. Beda. Ora iso dipadakno. Terus kemudian ada 7 sifat kaunuhu mau. Ono itu juga sama dengan mau. Qudrah kaunuhu qadiran. Keberadaan Allah memiliki sifat qudrah. Ada ulama mengatakan itu kan hanya pengulangan. Nah, kalau itu dianggap pengulangan, ya berarti cukup 13 sifat wajibnya. Jika yang kamu ikuti pendapat yang itu hanya pengulangan. Tapi kalau itu dianggap pemantapan, maksudnya qudrah itu miliknya Allah, itu punya qudrah yang sesungguhnya. Pemantapan, ya, jadilah 20 plus pemantapan 7 itu. Sifat ma'nawiyah itu adalah sifat ma'ani yang nempel pada zatnya Allah, yang ada pada zatnya Allah. Jadi kaunuhu qudrah, jadi kaunuhu qadiran, kalam jadi kaunuhu mutakalliman, sama misalnya kaunuhu sami'an, basar kaunuhu basiran, dan seterusnya. Itulah inti dari sifat 20 yang wajib bagi Allah. Ngono tak gampang kok. Tapi terus diutek-utek nganggo teori-teori ilmu kalam sing sampai jeru, akhirnya malah kadang ora memahami. Terus kita lanjut. Sekarang sifat yang mustahil. Masuki kita ke sifat mustahil. Ada kesebalikan dari itu. Sebaliknya wujud apa? Al-adam, ketidakadaan. Ya Allah mustahil atau Allah kok tidak ada. Ya, Allah harus ada.
Nah ora Gusti Allah ora ono lha sing menciptakan alam semesta saisine iki njur sapa? Harus ada. Tidak ada itu mustahil. Nah, kemarin kemudian teori ketidakadaan oleh ahli mantek, ahli ilmu kalam itu dituwo-tuwo warna-warna. Terus ini tutup apa? Lebih aja. Berapa baris? Oh, wa misaluhuma al-bayad was-sawad, nggih. Yang tengah itu berarti. Bismillahirrahmanirrahim. Wa misalu ma utawi contoh bismillahirrahmanirrahim utawi contone didan iku al-bayadu was-sawad. Kontradiksine putih hitam itu kontradiksi. Wa muraduna utawi karep kita bi ghayatil khilaf. Kalan pol-pole perbedaan iku at-tanafi saling menafikan. Bainahuma dalam antarane loro-lorone sifat mau. Bihai sulaya sihu lan sekiranya ora sah apa ijtima'uhuma kumpule dua sifat waktu rizalan dikejabake bizalika lan mukonolah wau al-bayad lan as-sawad minal bayadi saing putih mal harakati apa minal bayadi saing putih mal harakati sertane harakah masalah ning dalem pamane fa innahuma krana sakjane bayat ma'al harakah iku amroni wujudiyani dua perkara yang wujud karone mukhtalifan kang berbeda karone bil haqiqati dalam hakikahe lakin laisa tapina ora ana iku bainahuma antane bayat lan harakah apa ghayatul khilafi puncake khilaf allati hiya kang utawi ghayatul khilaf iku at-tanafi saling meniadakan lisih hati jitima'ihima krono sae kumpule bayat lan harakah yumkinu krono mungkin apa yakuna yen to ana apa al mahallul wahidu panggonan kang siji iku mutaharrikan abiyadho yo bergerak tur putih. Wah ya Allah, jadi tentang dua hal yang berlawanan saja itu dirinci ngantek papat karo ilmu kalam. Wa ammal mutadhayyifan anapun utai perkara loro sing saling membutuhkan tadhayyuf wa iku fa mangko ta'al tadhayyufan iku al-amrani rong perkara al-wujudiyani kang wujud karone al-adzani yo karo-karone bainahuma iku antarane al-adzan wa yatul khilafi utai bangete perbedaan wa tatawaqqafu lan tergantung apa aqliyatu ahadima aqliyai salah sijine al-adzan ala aqliyatil akhari ngatasi aqliyai sing liya kal ubuwati wal bunuwati kaya hale kaya dene sifat kebapaan wal bunuwati lan sifat keanaan masalah ning dalem pamane wal muradu ta sing dikarepake bil wujud kawan wujud bil mutadhayifaini ing dua hal yang saling membutuhkan mau iku anakulan sak temen masing-masing minhuma sing mutadhayifan iku laisa ora napa maknahu maknane kulan iku adama kaza ketidakadanya sesuatu la annahuma ora sak temene mutadhayifain
iku maujudani maujud karone fil khariji dalam kenyataane ilminal maklumi karena iku termasuk barang sing dimaklumi indal muhaqqiqin munggu ahli tahqiq annal ubuwata wal bunuwata utai sak temene sifat kebapaanan sifat keanaan iku amroni perkara loro i'tibariyani kang diperhitungkan karone la wujuda kang ora ana wujud iku maujud lahuma kedue itiba amroni mau fil khariji ing dalem kenyataane anil zihni sang ati wa ahlul husuli wa ahlul usuli utai ahli usul iku yaj'aluna padha dadekake sapa ahlul usul aksamal munafat ing bagian-bagiane saling bertentangan isna ini ingkang loro tok pakot hale bloko tanafiyam bidaini ya saling menafikane dua hal sing bertentangan wa tanafiyan naqibaini swali'ing ya diden lan saling menafikannya dua yang sing bertentangan sing naqidon sing diden sing berlawanan wa ja'alu lan dadekake ngono sapa wa ja'alu lan dadekake sapa ahlul usul al adama ing ketidakadaan wal malakata lan malakah dakhilaini kang masuk fin naqibaini ing dalam dua hal yang saling bertentangan wal mutadhayifaini lan padha ndadekake sapa ahlul usul al mutadhayifaini ing dua perkara yang saling membutuhkan dakhilaini ing dalam perkara sing masuk fiddaini ing dalam perkara loro sing berlawanan walihada lan krana arene ku wau ahlul usul wau ya ja'aluna aksamal munafat mau iku yaquluna padha ngucapke sapa ahlul usul al maklumatu utai barang sing dimaklumi iku munhasratun karingkes fi arba'ati aqsamin ing dalam patang bagian al mislaini ya barang loro sing persis padha wa didaini lan perkara loro sing berlawanan putih hitam misalnya wal khilafaini lan dua perkara sing berbeda wa naqidaini dua perkara sing saling bertentangan tenan li annal ma'lumina maklumaini ada li annal maklumaini karena saat ini barang loro sing dikawruhi iku in amkana lamun mungkin apa ijtima'uhuma kumpule al maklumain fahuma mangko te maklumain iku al khilafani barang loro sing berbeda tapi bisa kumpul wa illa lamun ora amkana ijtima'uhuma wa illam yumkin mongko lamun ora mungkin ma'adzalika sartane mengkono lah ma'adzalika sartane mengkono lah apa iki selain kono kuwi dadi rujukane kudu gawe dhewe wa illam yumkin mongko lamun ora mungkin ma'adzalika sartane mengkono lah tulis wae ijtima'uhuma ngono iku napa apa irtifa'uhuma ilange dua-duane bahuma mongko utahi karo-karone iku anaqidon aran naqidon wa illam yumkin Wain amkana mungkin ma'adzalika sartane ijtima'uhuma mau apa irtifa'uhuma ilangi perkara loro wa imma ayyahtalifa ana kalane yen to berbeda perkara-karane fil haqiqati dalam hakikae aula utawa al awwalu ta sing jenis pertama iku abdidan wasani jenis nomor iku al mislan dua hal yang bertentangan asani al-mislan sing sepadan fa kharaja maka dadi metu min hadza
Saking ikilah keterangan al-mazkur apa annal qismal awwala. Saat ini bagian yang pertama iku min hadzil aqsam. Iku al-khilafan, dua perkara yang berbeda. Wa mau ta'al khilafan iku yajtami'ani. Iso kumpul karone. Wa yartafi'ani lan iso ilang karone. Kal kalami wal qu'udi, kaya dene omongan karo lungguh. Wong duwe sifat loro, lagi ngomong karo lagi lungguh. Lungguh karo ngomong kan beda, khilafan. Kumpul bareng ya iso, ya lungguh karo ngomong iso. Ilang karone ya iso, ora omong, ora lungguh, ngadeg meneng. Ngadeg meneng kan ya berarti ora omong, ora lungguh. Li Zaidin kanggo Zaid. Wasani ke nomor loro kowe ngono kok dibahas kene to ya ilmu tauhid ya. Iki ngobrol-ngobrol menurut saya ya. Ya wis. Wasani ke nomor loro iku anaqidon. Perkara sing bertentangan. La yajtami'ani ora iso kumpul karone, wala yartafi'ani lan ora iso ilang karone. Kawujudi Zaidin wa adamihi. Kaya sifat wujude Zaid lan ora anane Zaid. Nggih. Ini bertentangan. Wujude Zaid karo ora wujude Zaid. Sifat wujud karo sifat tidak adanya Zaid ku ora iso kumpul. Ilang loro ya ora iso, kumpul loro ya ora iso, ilang loro ilang kabeh ya ora iso. Besali sute nomor 3 iku abdidani sing berlawanan. La yajtami'ani, dua hal yang berlawanan. La yajtami'ani, ora iso kumpul apa didan, tapi waqad yartafi'an. Terkadang iso ilang karone ngono apa didan. Kal harakati hayat kaya dene gerak was sukun lan meneng fa innahuma krana saktemene al harakah lan sukun iku la yajtami'ani ora iso kumpul apa harakah sukun wa qad yartafi'an lan terkadang iso ilang apa harakah lan sukun li adami mahallihima krana ora anane panggonane harakah lan sukun alladzi huwa kang utawi mahallihuma iku al-jirmu zat. Nah, ora ana zate ya ora ana harakah, ora ana sukun to. Ora ana bendane. Bendane ora ana ya ora iso disifati harakah sukun, loro-loro ilang iso. Warabi utai nomor 4 iku al-mislani. Dua perkara yang sepadan sing padha. La yajtami'ani. Ora iso kumpul ngono, hale ora iso kumpul apa al-mislan wa qad yartafi'ani. Dan terkadang iso ilang karone. Kal bayadi wa kal bayadi. Hale kaya dene sifat putihmu. Kok kal bayadi wal bayadi. Oh, wal bayadi lan putih padha putihe manane. Wah tajalan gawe hujah sapa ashabuna. Sahabat-sahabat ingsun. Ala annal mislaini satune perkara loro yang sepadan iku la yajtami'ani ora kumpul karone bi annal mahala kan satune panggonane zate mau lauqa bila lamun iso nampa apa al mahal al mislaini ing dua perkara sing padha la lazima mongko yakti tetep apa ayak kebala yen to iso nampa ngono al mahal abdidaini sing berlawanan. Fa innal qabila karena sakna sing bandingi sesuatu sing bandingi li syai iman sesuatu iku la yakhlu ora sepi anhu saking qabil au amithlihi uta saking sepadane qabil au didi uta sewalene qabil. Lau qabila lamun falau qabila mongko lamun nampa apa al qabil al mislaini ing dua hal sing padha la jaza mongko yakti menang apa wujudu ahadima wujude salah sijine al mislain fil mahali ing panggonan
ma'antifa'il akhari sertane ora ana sing liya. Fa yakhlufu monggo genteni ngono apa ahaduma hu ing al akhar. Fa yakhlufu monggo genteni hu ing al akhar apa didu ngene. Fa yakhlufu monggo genteni hu ing al akhar apa didu suwali al akhar. Fa yajtami mau dadi kumpul apa adidani dua perkara sing berlawanan. Wa huwa utai ijtima'u didain iku muhalun muhal. Iki lho Bu, apa jenenge? Wala makna li qabuli dzalika illa jawazu tisofi bi farza muslimau diden. Iki terlampau kalah apa